Putra, lu. Eh. Sempatnya Jawa Timur lagi. Jawa Timur yo. Sing kaping cerita ing kono Wadya Bala Putri Satria Suramanunggal saumpara padha gegadi perang ana sajroning Taman Kaputren kinarya sak mengkone njaga katentreman kang supayane aja nganti ana kelek sandipaya aja nganti ana bom sumuruping tirta ananging yen ana jatilan satriya Suramanunggal sejatine kumpuling para wadya bala putri sak tenahing Taman Kaputren pinangka kanggo pralampita pinangka mengku teges kang sak mengkone para raga-raga putri bakal kasusupan titah kang kasar ing netra jahe sing dilatak ana sing alus ya ana sing kasar sunatana kaji sapa mantra tunggu kono mangko kusum dipotang kumelun sumundul nang awiyat pinangka amundang titah sing wis pating cemplorok nyamudana kang gedhe sak sada dolanan muter-muter ana sak ndiring angkasa ngejengkar sak mengkono bakal tumuju sumusup angslop marang raga-raga kang sira siji ayo angslop Satria Suramanunggal iya kemana sudah sana
tos yuk ya. Iya, iya. Satrio Suro Manunggal. Satria Suro Manunggal. Kowe menang wae. Ayo, celenge ayo. Celenge cilik ya aja ketinggalan. Iya. Dompet waspaku ora tega rasane hatiku. Ninggal lagi seliramu kaya zamanku. Agung rasa kata esokmu rasane hatiku. Layang wae. Aku kudu melu. Batasan mengwelengku tutup kembang mawar biru. Penono minangka tandha katresnanku. Satrio Suro Manunggal. Ayo salah kowe mlayang wae. Yo Batu sing pasaku ora teko rasane hatiku ninggel lagi seliramu wanita itu obatku namun bangsa sesungguh ngadiami
rasane atiku ngalingake nalika bareng yuk mlaku